Oke semua, kita sampai ke tempat Buria sekarang. Kita akan lihat para remaja-remaja yang mau berangkat sekolah. Ini dari SMP Negeri 1 Pracimantoro. Ini urung mangkat, Mas. Hereng. Urung, Mas. Waduh, ini rumahnya mana, weh? Bercak. Bercak, masih? Bercak. Bercak, masih? Oh iya, masih muda. Kayak tuan rumah lagi pasang sepatu, weh. Bercak, bercak kayak enak YouTuber ya, Mas ya? Duren ding, duren sing enak iki. Iki besok iki generasi Indonesia ini seperti besok jadi pejabat MPR, DPR, kayak jaksa agung ya ora ngerti. Kayak sing siji kayak imam masjid ngendi ya ora ngerti. Ya iya. Ya ora ngerti nasibe wong, sing penting semangat, sekolah sing apik, pinter. Syukur untuk beasiswa. Kayak sekolah ngandi ngono wah. Sak jose. Kae mbok mi arep jajan. Iki suasanane ning desa kaya ngene iki sedulur. Entrok jagung, Mbok. Orang gawe iki bakulku mah. Anune kur lapis. Terus iku apa jenenge? Iki lapis. Ketan. Terus klepon. Nogosari. Kur gawe telu warna iki, Mbok. Iki miro. 2.500-an kabeh jajanan pasar. Kalih napa melih bakso enten. Tempe plastik enten. Nah, iki penake nang desa iki sedulur. Eneng omah diparani bakul ki moro nyang omah dhewe-dhewe. Niki sak seneng. Mbok mi iki dhisik nom-nomane cilikanku. Mbok mi iki yo bakulan, aku yo jajan iki. Bakul gorengan. Zamane semono gorengane ngeton yo mbok mi. Bakwan, sambel kayak puli tempe mbok mi wah spesialis tenan nek mbok mi iki. Nek gawe tempe bacem karo puli goreng, wah lala rasane sakarang lo enak dhewe sedulur. Zaman semono ya, Mbok. Kok wong ning larane do ketok. Oh iya, Mbok. Zaman semono. Pak Puji ning anu. Jenengan ke anu dodolan ngasih tahun piro, Mbok? Seko nom ngasih tahun Nanti si untuk kularan Citria. oh, TK. masih si Tria TK. Wah, ya suwe tenan ya, Mbok berarti. 30 tahunan ya. Weh. Luweh ya, Mbok. Ya alhamdulillah sedulur ya. Apik kabeh dadine. Iki apa, Mbok mi? Siji. Siji tok. Heeh. Karo apa meneh? Wis. Wis. Oke. Halo semua, jumpa lagi dengan kami. Jualan sayur keliling di desa. Kali ini kita berada di desa yang sangat kami cintai, Karangloitan, Gebangharjo, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Sebelumnya mohon maaf karena aku pakai masker ini sedang sakit ya, nggak sakit tapi ya ini, hilang suaranya. Nah inilah pete Cina. Nah yang kiri jenenge melanding, iya enake digawe urapan. Pasti nek digawe urapan. Parutan kambil enten. Ada tahu nggih enten. Terus suwek lho Bu. Mbok sik tutik ae mak weh. Lah kok enak tutik lho. Iki kurang 500. Oh iya. Loro sisan. Loro 5.000 kurang 3.000. Oke. Kono nek pasar ki anu Bu, nek dijolke yo kelonge yo 1000 dhewe soalé. Napa wong jenengan wong? Hah? Jenengan napa? Jajanan pasar? Ki siwa mau beli sayuran. Sop-sopan ada. Terus pitike akeh men wo.
Pakane apa dek lemu-lemu men kuwi? Udan-udan jangan seger ya. Heh, Udan-udan jangan seger. lawe kucing ijik. Lawe kucing ijik. Tahu. Ya wong anu, Tahu niki enten tahu. tempene ora jadi. Tempene plastik iki wo. Tempene anu godhong ora kumanan aku mau. Apa kacang hijau enak. Urung, kacang panjang. Kacang hijau. Ya, Urung tuku Pras. Tenang Pras. Kok tak liak ke Pras ya. Jangan. Lombok. Lombok nggih mboten. Mboten. kowe kae ijik iku. Oh, kalian apa meleh? Pun? Ini ada Nogosari. Hah? Ora nek uyah, ora tau gawa uyah aku moto. Nogosari enten. Ini lur. Tempe ya ono. Urip nang desa enak ora umum lur. Jualan sayur keliling, jualan sayur sederhana seperti ini. Berbagi cerita mama mbak luar biasa. Oh, kulit Jawa. Aku iki kulit. Ndi nagane satu? Niki amit. Kira satu. Ini dua. Ini dua. Pira iki? 2.500. Dadi dua. 5.000. Kalih napa meleh? Sak pres kae cilik kae. Tempe ku. Tempe. Lombok enek. Ya ora nggowo. Nek uyah ora tau nggawa mbak aku ya. Heeh. Ora tau nggawa. Lihat tempene apik-apik. Urung Tempene sida jos-jos. anu muternya gone. Apa nih? Jangan sutra golek gambar. Mae sayur mboten. Bakule pun dugi. Ora. Kuloro wae pira. Wis ketelu koe. Ya loro. Nah. Bang. Dari kowe nek gunting, Mak. Wis gampang. Sawi enten, Mak. Murah meriah. Sak Sawi ijo ta. Heeh. Sawi putih. kae kurang ewu dek sawi e. Litri. Aku tuku sawi putih. Ku be anu, Zero Presto. Karo apa? Zero Mbak Presto. Sutra. Dawet enek dawet. Kulo dijan bening gambar. Oh iya. Mati iki karek goreng kek arun jok. Sudah, tempe Oke. satu tak. Berapa? Satu. Satu 2.000. Mae Iki apa sarapan? 5 karo loro 7, 7 karo loro. Iki ke meneh apa? Niku anu. Jagung. Pira itu? Engko sik, engko sik. Jagung Iki kan apa? Nogosari. Lah, ditunggal. Ente habis. 5, 7, 8. 8. Pur 8.000, Mak. Karo apa meneh bakso? Ora. Mbak Ari karo apa meneh? Wes tak kene lho sebelah Wes, itu ya wes. wes lali. Karo tahu siji ya tak usah sesuk karo sawi. Ah, Tempe siji karo tahu. Pira iki ke? 500 kurang. Ora tek iki kek. Mbres-mbres ki. Oh, wis jen sedih kowe si anu. Mbres-mbres ki. Wes sesuk tak lokke wis boleh-boleh tak lokke lho mesti ngono wae. Oh. Heeh, mbres-mbres ya. Heeh. Heeh. Aku aja kei sing ngene iki aku ngono lho, ora payu aku. Piye? Aja cocok nah iki ngono. Oh, aja kei sing potongan-potongan ngene iki aku. Man ngono enggak? Karo tahu. Pur iya ngono tok barangmu baleni ngono neh. Ngono kuwi bakul ya. Oh, sarak mbres-mbres. Wesnya nyoba siji karo Oke. iki. Apa setengah? 4,5. 5,5. Iya. Oke, terima kasih. Dawet jamu enggak? Jam paitane nek. Jamu pahitane karo temu lawak iki. Karo suruh. Paitang tenan no. Suruh karo temu lawak apik lho, Mak, yo Mak. Mak oh ice jajan ngene. Iku 500-an sing seger kae, Mak. Ya, Pak tolong. Nggih. Plastik iki, Mak. Oh gitu. Ini, Mak. Iki 500. Karo 6.000, 7,5, 7,5, 8,9. 9 karo loro, 11, 11 karo telu, 14. Lagi 14, Mak, apa meneh? Ya wes. 14.000 kanggo sedina sedulur. Bayangkan, ini nenek kutho arep entek sepiro? Sekali mangan 15.000, 20.000 paling ora.
14.000, Mak. Depan ke miro depan. Jepan sing cilik 2.000, sing gedhe 3.000 nggih. Ki 2.000. Mbok niki 2.000. Mak, siji loro. Sik, Mak. Ngeten, Mak. Amit 14 ya, Mak. Heeh. Siji, loro, telu. Oke. 8.000. 8. Iki dawet mah. Lah niku enten. Sing Kunirku habis jamku. 1.500. 1.500-an oleh sing 1.000-an yo enek. 500 ya, Cah. Apa? Lah kuwi yo dianuke 1.000. Iki sing 1.000-an. Ya wis 1.000. Oh iya, oke. Ya. Siap. Lho iki. Heeh, karo apa? Kan iki. Ya milih yo enek iki yo dawet iki. Jenengan milih, Mak. Oh iya Lho ketan. Ketan jenengan milih mutiara. Ora 2.000. Ora oleh, Mak. Tak oseng dah. Tak oseng. Tak sedet iki. Hah? ngedut Tak sedet. Sing cilik, Mak, 2.000. Sing endi? Sing cilik mau lho. Cilik kuwi. Ya oke iki apa iki? Iki 3.000, Mak. Iki loro iki 3.000. 3.000. Wis diajari ngono karo bakule kono aku mau. Enggak, ya. Kok teh murid ya. Teko aku mah, lha iki arep adol kepiye ngono gek diajari. adol semene ngono Oke. Ya engko didol semene iki didol semene. tahu iki anu ngedoli sayuran bres-bres yo payu Nggih. bersang iya parani Lah bersan tenan iki. oke entoke noke Rambakmu sing abang ora enak. Oh mboten. nggih payu bres-bres Lah iya. oke Ayo ngono payu ya, Mak. Lah iya to. gula bali sing adol yo Kunirmu tak aja. Kunir lo telas. apa ora iki tunggu ben sik nek butuh gek gawe Tahu mboten? Jenengan. Cek duwe. Kacang ijo. Kacang ijo ta? Kacang ijo niku. teko utur anak mah Apa? Lho, kake sapa sing balang nggih? Apa? nggih gula Jawa Iki apa iki? Ketan ireng. Rene ketan. Kayak ini yang 500. Nggih 1.500. Dereng nate ngrasake sing niki to jenenge? Wes. Pun. Sertuke kacang ijo mangsaku iki. Oh, mboten enten iki kacang ijo. Ketan ireng. Ketan. Tapi sae nggih kan. Dawet ki to sedulur nek panas ngombe dawet sak segere. Kita papu. Apa? Oh, lek nganti wae. Kerupuk. Sing abang kerupuk abang kuwi. Nah, Mboten enten iki. tuntek. Kantun iki. Delok siji. Setunggal mawon. Oh ya apa mulehmu? Jawan. Oh jawan. Tangi dulu. Kalih napa melih? 2.000, 4.000. Tempe tahu ijek ya. Nggih, amit. Siji loro 5,5. Pun? Wes. Iki lur, pite kaya ngene iki kepiye lho? Halo, Mas. Iki lur, salah satu yang paling aku suka di desa itu seperti ini. Melihat pemandangan itu orang-orang mau ke sana itu ke arah Praci, kalau yang ke sana ke arah Jogja. Yang sebelah sana itu Wonogiri, Solo, Semarang. Wah. Iki ndeloki ning Wonogiri sebelah selatan iki ngene iki sedulur. Iso ngira-ngira wah kira-kira koncoku sing nang kono lagi ngopo ya. Ngene iki. Kayak nek motor sing rono ngono kae wah. Kayak nang Jogja, perjalanan nang Jogja kaya ngono kae ya. Iso ngira-ngira ngono sedulur. Di kahanan di desa itu ada. Oh, wadah mbake pulang. Mbake pun komplit dereng. Pun komplit. Lah wis mau sisan lemandek sik mau. Oke. Kahanan ning desa lur sedelok meneh. Bakar jagung, jagungnya wis gede-gede. Jagungnya wis tuwek-tuwek tenan. Wah, lah wis belanja to, Mbak? Ndok barang. Kopi iki kan ora nek kono mau ta iki ke tepung tekne sebulan ke kon majak. Oh, kon gek peyek.
Lombok. Lom. Ora mampir sih, Dawud. Lombok ada, bakso ada, tempe ada, sawi ada. Tahune cek, Mbok. Sedulur enak-enak iki tahune kari iki. Iya. 2.500-an, Mbok, murah meriah, ora nganggo larang. Orang buntel. 2 buntel 5.000. Ya lombok iya ijik. Karo apa meneh, Mbok? Motoku ora duwe entek. Lah nganggo ro iku wae mbokne ya enak to, Mbok. Ya ora anu nang kita motor ora iku kan. Oh. Oke. Miring kirana. Miri habis, tumbar miri habis. Sawi malah jek akeh. Ora? Mbok sipar iki. Tahu loro 5.000. Karo apa meneh? Lomboke wis komplit. Timun, nganggo timun ora? Kayak 8.000 wae sakmono. Wis, matur suwun ya, Mbok. Ada orang teko. Galon. Duh. Terima kasih untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Dukungan kalian berupa komentar, like, dan subscribe membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Tonton terus video menarik kami. Semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan, serta kelancaran rezeki.